Seh berkahipun Gusti kasugengan karaharjan kabagas kuwarasan mugi kajiwa kaselira dhateng panjenengan dilason kawula. Ugi kepareng ngaturaken sugeng dalu sugeng lelenggahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dumateng ngarsanipun para pepunden, para sepuh bini sepuh ingkang sampun pono ing pamawas miwah lebda ing pitutur ingkang saduhu kinurmatan. Kunjuk dumateng para tamu linangkung dumateng Bapak Haji, Bu Hajah, para kiai, para santri ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ni'lahi minangka dados panuting kiblat ing panembah ingkang satuhu luhuring budi. Dumateng para pangembating praja satriyaning nagara linangka dumatengipun Bapak Petinggi, Bapak Lurah, Bapak RT, Bapak RW minangka dados pepayungan kawula dasih ingkang tuhu sinudarsana linangkung kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Bunari adalah Ibu Jumainah. Wonten kesupen dumateng para tamu sagung para lenggah kakung putri keluarga agomanipun Bapak Bunari ingkang satuhu bagya mulya. Langkung rumiyin sumangga kawula dherekaken manunggu puja puji wonten ngarsane Gusti ingkang Hamurba Wasesa. Murgi sawinegati samangke wiwit lekas pungkas purwa madya ngantos dumugine paripurna tansah mangya rahayu kalis ing widodo nir ing sambikala. Amin amin Allahumma amin. Sawetawis ngaturaken sugeng dalu sugeng lelenggahan ugi sugeng pepanggihan kalian campur sari gondo arum ingkang mijil saking Bundu Bangsri Jepara ingkang pun pangarsani Adimas Rona Halidian sarjana seni. Tinimbialan panipun keluarga agung panipun Bapak Bunari Ibu Jumainah anggenipun kagungan hajat wali matul ustaz sakuran pernikahan ingkang putra Dimas Bagus Arya Tri Handoko putra jalu saking Bapak Bunari Ibu Jumainah dawuh kalian diajeng Ayu Aulia Isna putri kinasih saking Bapak Sulistianto adalah Ibu Sulistia Ahyani. Niki sampun kaksanan ijab kabul sampun Pak. Nggih. Kagem sang pengantin mugi anggenipun nglampahi alam bebrayan agung bangun bali griya bangun bali wisma tansah pikantuk jati ning katresnan tresna ingkang sejati sapenah dados keluarga ingkang rukun bagya mulya jenaketa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Marasowan kanca-kanca Gondarum kasengkuyung saking audio sound system mata ugi saking kanca-kanca video syuting dari OP Production derek ditebangan kasengkuyung pesinden ingkang sampun kondang wonten Jepara biajeng Linda Poppy yeah ayo deh hey ugi wonten kasupen dumateng kanca-kanca sinoman sugeng makarya kalajengaken diajeng Ayu Rara Kiswara yo hey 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 ingkang pungkasan monggo jengkar saking palenggahan diajeng Risti No Wela. Bapak Ibu sagung para lenggah monggo pun pirsani kiprahipun
Kabudayan Jawi lumantar campur sari Gondarum sugeng lelenggahan sugeng amirsani kipraipun campur sari Gondarum maknyes tenan. Kutang Jepara saking desa bundu latah Bang Sri monggo-monggo bebarengan krakatake endahe kaseduluran Tembang pambuka sampun katuran lumantar campur sari Gondarum katur dumateng sagung para tamu Bapak Ibu kang sampun derek rawuh wonten mriki matur suwun rawuhipun kintun donga suci katur dumateng keluarga agung Bapak